Ampun diinceng ing dhuwur. Nggih. Suarane dron mlebu teng mic dadi ngono. Nggih. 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 Dadi rencanane njing ben nek pun resik wayangan melih. Nggih, Bapak. Piyayi setahun iki wayangan pindho panjenenganipun. Ngono. Iya iya iya. Luar biasa. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Kene Jo, kene Jo. Kene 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 kene. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal. Oh, oh, hey. Selamat malam ya ahli kubur. Malam Mas Malaikat. Ya ora. Kowe tak lene ahli kubur semene kok kaya mingkup raimu kaya wedi. Nggih, baik. Wong urip niku bakale mati. Jangan takut menghadapi kematian, Jo. Ngono. Jadi sering-seringlah kita berdiskusi tentang kematian sehingga kita takut melakukan perbuatan dosa. Mergo ngelingi arepe wong urip bakale mati ngono. Dadi jagongan perkara mati terus mingkup wedi. Nek jenenge mati ning dinggon ki ya gelem-gelem ae. Ning nek iso ya sing rondok suwe to, Pak iki. Oh, nggih. Tak dongake Mas Julang sehat panjang umur. Amin. Umure dawa nganti tuwa. Amin. Pokoke urip terus nganti wong sak donya wis do mati sampean urip dhewe. Nggih, ampun ngoten maksude nggih samadiyane urip iki samadiyane. Lah nek terus karek dhewean iki aku pe nyapa. Iya. Sinden-sinden ra ono, kafe-kafe tutup, wayangan wis ora pati ada nanggap. Nggih samadiyane mawon. Samadiyane nggih. Jadi secara filosofi pelajar hidup urip kuwi sakmadiyane. Leres kudu meguru panjenengan Bapak Hanafi. Nggih. Piyayine Prasaja. Di awan kula jagongan nuwun sewu Bapak mboten ngertos dalem menika panjenengan. Malah jagongan mbek aku malah tak jaluki udut Pak. Wong iki sembrono. Nggih, lah wong melok ribut karo nang dulur-dulur kanca-kanca melu nata-nata ni angkat-angkat dhewe. Wah, Mas kula panjenenganipun Prasaja estu. Jebule Pak Hanafi menika ingkang kagungan nggih. PT Puja Perkasa. Luar Iki biasa. rencanane sok dadi hotel, resort, ngono kuwi penginapan, rumah makan. Nggih. Urung ana setahun wis dadi blegere kaya ngene iki. Urung ana setahun. Nggih, Pak Igit. Wis pokoke melu ndonga awake dhewe nyontok Bapak Haji Hanafi kenapa bisa sukses lho. Asma Kinarya Japa. Lho. Asma Kinarya Japa. Lho, dadi biyen ki panjenenganipun diparingi asma Hanafi. Ana tegese. Tegese menika ingkang dalem pelajari menika orang yang lurus mukmin sejati dan orang yang benar-benar beriman. Oh, kene kok Pak. Dadi ulang tahune iki ke-17. Siji karo 7 dijumlah ana 8. 8 ku bilangan yang sempurna tanpa putus. Mula rezekine proyeke ya berputar terus tanpa putus ya. Tanpa putus rezekinya melimpah ruah dan manfaat untuk semuanya. Ulang tahun kang kaping 17. Saka tembung 7 lan 11. Lah, entuk pitulungane Gusti Kang Maha Welas, Maha Asih. Amin, Pak Igit. Wis tenan wayangan bengi luar biasa. Gek mangan wae aku ngantek bingung lek kunjuko. Kok bingung? Tutupe angel ora karuan lho Pak Igit. Tak ubengno rene buntu. Petugase nun sewu Mbak nek ngengake niki pripun. Buka niki. Iya, buka niku pripun aku lho. Lah ning omahe paling mentok bakul pring lho Pak Igit. Oh niki kabeh sarwa diladeni. Aku wis mangan ngono Pak Heri mau mie asli, mie godhog asli, Borobudur Pak Sigit.